A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Urang lanjut deui belajar ngalugoh maca lugoh Kitab Risalatus Syam halaman 7. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Sateacana urang mulai mungkin mungkin aya nu kurang logatna ke aya dina gambar video. Ieu na naonna lafadna kurang lafadna. Oke, insyaallah ditampilkeun dina video palebah urang keur macana. Halaman 7 Risalatus Syam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qal siyami iku kaya puasa alladzina arifuhu kang weruh kita hu ing siam al-ana ing dalam waktu iki. Al imtina'u tegese nyegah anil mubtirati saking sakehe kang ngabatalkeun min tulu'il fajri saking atanapi wit saking metu pajar ila ghurubi syamsi maring surup serengenge. Wa inna makana lan pastine ana al amru apa perkarane bi awalil islami ing dalam kawitane Islam annahu iku satuhune kalakuan iza abtoro tatkala buka al-shaimu sopo kang puasa lailatal siyami ing dalem wengiane puasa hala mangka halal lahu kaduel shaim al aklu apa mangan wasyurbulan ngumben wal jima'u lan jima' wa ghairu dzalika lan liyane mengkono mazkur aklu wasyurbu wal jima' minal muftirati saking sakehe kang ngabatalakeun atanapi aya nu ngalogatan saking sakehe kang ambatalakeun bisyarti allayanama kalawan syarat suraheyentah oranana turu ieu shaim pitil kal lailati ing dalem mengkono wengi wa an la yusolliya lan yentah oranana salat ieu shaim al-isya'a ing salat isya al-akhirata kang akhir fa inna mangka lamun turu sumakoma mangka kari-kari ngadeg min naumihi saking turune shaim au shola atawa sholat ya shaim al-isya'a ing isya haruma mangka haram alaihi ingatase shaim haruma mangka haram alaihi ingatase shaim ma zakarnahu apa barang zakarnahu kang wis nutur isun hu ing ma minal mubtirati saking sakehe kang ngabatalkeun baqiyati baqiyati lailihi ing dalam sakakarine wengiane shaim
hatta yubtiro malah buka inda guru bisamsi ing dalem nalika surup serengenge minal godi saking dina esok. Sumanusikho mangka kari-kari den salin zalika apa mengkono mazkur alehna kaifiatus siam. Wa ubiha landen wenangaken liso imi kadue wong kang puasa lailatal siyami ing dalem wengiane puasa alaklu apa mangan wa surbu lan ngumbe wal jima'u lan jima' ila tulu'il fajri maring metu pajar sawaun yaiku pada sawaun nama yaiku pada turu ieu soim au sholat isoim al-isya'a ing sholat isya qabla zalika ing dalem sadurunge mengkono tulu'il fajri amla anatah oranana. Ruwiya den riwayataken al-Bukhari sopo Imam Bukhari ruwiya den riwayataken al-Bukhari sopo Imam Bukhari wa ghairuhu lan liyane Imam Bukhari anil Baroi saking sahabat Baro radhiyallahu ta'ala anhu muga mikarido sapa Allah ta'ala hale mahaluri Allah anhu saking Baro qala ngucap ieu Baro kana wis ono ashabu Muhammadin sapa pirang-pirang sahabat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza kana tatkala ana ar-rajulu sapa wong lanang so iman iku kang puasa pahadoro mangka hadir al-ibtaru apa buka panama mangka turu irajul qabla ayyubtiro ing dalem sadurunge yentah buka irajul lam yakul mangka oranana mangan irajul lailatahu ing wengiane siam wengiane rajul belah lailatahu ing wengiane rajul wala yaumahu lan oranana dinane rajul hatta yumsi malam-malam sore-sore i rajul wa inna qaisabna sirmata al-ansoriya lan satuhune Qais bin Sirmah al-Ansoriya kang bangsa Ansori kana iku ana ieu Qais so iman iku kang puasa pala mahadoro mangka samangsa hadir al-ibtaru apa buka ata mangka teka ieu Qais imro'atahu ing wedone Qais Pakola mangka ngucap ieu Qais laha kadua imro'ah ainda ki anatah iku tetep ing dalam sanding sira to'amun utawi papanganan qalat mangka ngucap ieu imro'ah la oranana to'am walakin antoliku lantatapine arep lunga isun paat lubu berarti walakin antoliku tatapine arep lunga isun paat lubu mangka murih isun laka manfaat kadue sira wa kana lan ana ya Qais yaumahu ing dalam dinane Qais ya malu iku gawe-gawe ya Qais pagolabatsu mangka ngalindi hu ing Qais ainahu apa netra rorone Qais
Faja'athu mangka tumeka hu ing koes imro'atuhu apa bojo wedone koes. Palamma ra'athu mangka samang-samangsa ningali ieu imro'ah hu ing koes kolat ngucap ieu koes khaibatan rugi laka kadue sira. Palama intasopa mangka samang-samangsa narima saparo annaharu apa wengi gosia mangka pingsan alaihi ingatase koes. Padukiro mangka den tutur zalika apa mengkono qissah Nabi maring Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Panajalat mangka tumurun hadhil ayatu apa iki ayat. Uhilla lakum dan halalkeun lakum kadue sirah kabeh lailatas siyami ing dalem wengiane puasa arropasu apa jima ila nisaikum maring pirang-pirang bozo wedon sirah kabeh. Paparihu mangka bunga biha kitu kalawan hadhil ayat parohan kalawan bunga syadidan kang banget. Wa nazalat selan tumurun apa ayat wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad. Ma'anane wallahu a'lamu bil muradi wa kulu lan mangan sira kabeh wa sorbulan ngumben sira kabeh hatta yatabayyana mala-mala nyata lakum kadue sira kabeh al khaitu apa benang al abyadu kang putih minal khaiti saking benang al aswadi kang ireng. Nah ti dieu lanjutana karena ieu lapadnanya nu ieu lanjutana mungkin di beberapa cetakan nggak ada, tapi ya di saya juga nggak ada gitu. Namun dari guru saya ngelugohnya ditambahin lapad seperti ini yang ada di video ini ditampilin ya. Kita nanti antum semua tulis lalu dilugoh kembali ya. Saya akan bacakan lugohnya. Pakana mangka ana lisoimi ikut tetep kadue puasa ketetep kadue lisiami ikut tetep kadue puasa. Ahwalu salasatin apa pirang-pirang tingkah kang tetelu. Ahaduha utawi salah sawijine ahwalu salasa ijabuhu iku nyubadane siam biwaspi takhyiri kalawan mengenani milih-milih bainal siyaming dalam antarane puasa wal fidyati lan fidyah wasaniyati lan kang kaping do tahaddumuhu iku wajibe siam wasani lan utawi kang kaping do tahtumuhu iku wajib ya siam biduni takhyiri kalawan orangana milih lakin tatapine kana anak asoimu apa wong kang puasa idza nama tatkala bobo ya soim lailatas siyami ing dalem mengiane puasa au sholat atau sholat ya soim al-isya ing sholat isya haruma mangka haram alaihi ing atas soim at-ta'amu apa panganan awis surobu atau ngumbe ila lailati maring wengi ila lailatil qabilati maring wengiane arep kang teka panusikho mangka den salin zalika apa mengkono haruma wasalisatulan utawi kang kaping telu
tahtumuhu iku wajib isiam ala kaifiyati ingatase pertingkahe kama istakoro kaya barang kang wis narima tetep ya ma alaiha ingatase kaifiyah al-ana ing dalem waktu iki wahia matananya insyaallah wahia lan utawi kaifiyah huwa iku tawi wahadza lan utawi iki kaifiyah huwa iku utawi hadza al minhajul muhakimu iku dadalan kang bijaksana alladzi ittakhadhuhu kang ngalaphu ing kitu minhaj al islamu opo Islam bitasri'atihi ing dalam syariate Islam sawaun yaiku pada bi pardil faraidi ing dalam pardu pirang-pirang kaparduan au bitahrimi atawa ing dalam harame au bitahrimil muharramati atawa ing dalam harame sakehe kang haram huwa utawi ieu minhaju tadarruji iku dadalan ngundek bertahap-tahap alon-alon manggahig pilih bae tamalogatna bitasri'i ing dalam den syariatkeun Islam ing dalam den syariatkeun Islam alladzi yaqumu kang jumeneng ieu kitu minhaj ya jadinya benar ala taisiri ing atase ngagampangkeun la ta'siri oranana ngaangelakeun wallahu alam bissawab.